Ton masak tali iki lho. Ayo, Ya, cepet lho. Iki ton iki nek sampe ngembruk iki ton, arungkat iki lho doyonge rono gula kandange dientek ton, kirene iki entek es entek. Alah, biayane pra apa cukup dik juta iki ton, sampe ngembruk ke atas panganan ke atas ra nyepirane ora ya terus late lho lek ngomong. Aku sing ngetokke njaluk tulung wong wedok lho. Ndang to. ya sek. Aku tak njembuk golok. Cau lah, ketoknya panas-panas dari cau. Yalah, yuk. Apa yuk? Emangnya aku narik ke atas. Ini apa kata sih? Harus ditebang ben orang naik SBS ayo. Enggak kuat aku lek dhewe. Walar dong cau lo yuk aku serbu. Kok wis tayo dhisik. Ayo yuk, rene yuk. Ndi lo yuk? Iki lho deloken iki lho. Oh, langsung lo gedine lo. Iya, tapi narik ngun pas kene iki lho, pas ganggangan kene iki lho. Iya, Ya heeh, dene ngene, jerene engko kan pas nek ngene iki. ya wae sak buwe ya. Iya, ayo. Mikir aku. Lah piye to, pre bener. Nariknya paling es bisiki. Lah narike ning ndi parane? Rono, lek narik ini cuma apa tidak diketok, ambuk ini. Iki barang ambuk iki. Narik rono. Narik iki rono nggon omah takon lho.